Digembandul to. Nang digene wong wedok ra digemandul. Lah iya. Ning melu ngopeni. Ngopeni aku gemandule. Ayo sing gandul-gandul ki mau. Gemandulne nganti nduk genduk. Doyak sapa? Apa re? Lah bedang bar jane. Digemandul neneng jero. Wong wedok digemandul jero. Ya bener ana ning jaba kodanan kok. Neneng jero ra iso anget-anget piye ngono. Iya. Neng jero tinduk. Niki lho tan jero dodo. Just like kuwi. Kene. Wong wedok digemandul ning jero. Lah ning jero dodo. Diwasaku deg-degan. Lah, Rumah saku sing gandul-gandul mau ning jero dodo. lah iya ning jero dodo. Jebule ati. Mbak, Rumah saku ati. ati. Lah ya ati. Lah iya tuwa saku wedi ngono. Heeh. Gandul-gandul ning jero rumah saku ati. Mbah, Ngono ya ngono, ngono ning aja ngono. aja ngono. Ngono ya ngono. Ngono ning aja ngono. Ye.
malih neng pilonge janopo ibu ora kelangan ambu ibu sibu ana malih kelan kelip atiku ora karuan ambu ibu sibu ana malih sipu wonten malih aduh ibu luwe becik bela mati aku irisi tobat ibu malinge kok etipe persiapane ngawet lambe ben ora guyu. Napa? Iko. Pemerak takon sinden. Heeh. Saiki sindene takon iketi. Sindene ben takon ingsun. Oh, lha ingsun. Gini. Ora anak kere nek ingsun. Wis ero nek belong anak kere. Lah iya nek. Iku lho sajeng anake wong sugih, pakane bakul suket. Lah. Ana sugih kok bakal suket iki lho. Padha kerene ora umum. Ora sanesung. Au. Aja cengengesan. Aku wonge sensitif. Ya. Ayo. Ayo sayang. Alah sayang. Padahal kowe ayo nduk. Gaul sithik Adik. Coba takoki sapa? Ana wong nang kene uraine madhep rono iku. Madhep. Madhep aa. Engko wong loro wetenge mulus memburu lah lah ngono. Sirik nek kowe. Niki sing kemandul niki. Lah. Gini. Ora kemandul niki. Apa jenenge nang kene nang kono ya niku. Sing ditakoni aku kok kowe. Kowe. Cerewet amat lho. Amat aja gak cerewet. Iya ya. Ayo mah. Iya. Mah. Ana wong lanang karo wong wedok padon disingkur. Ngenyek wong sesuk deloken anggere mbok bane tak guwak gelungamu kowe. Niki sing teng jero niki. Neng jero nganti. Rung roh kowe. Lak dudono nek girap-girap aja salahku lho. Niki lho sing teng jero kathok. Lah. Oh saru kowe. Apa nek jero kathok iki saru? Oh gondal-gandul jero kathok. Saru. Saru. Mbak. Lah apa? Rek. Lho, rek. Reke bolong sipule. Nek dibuka mak ting kena rantene. Heeh. Rantene cantolke bolongan sabuk, reke lebokno jero kathok. Gendeng kathoke kegedhen nek mlaku gandul-gandul. Enggone mbokmu ya gembleh-gembleh. Lho. Wah. Ngono ya ngono, Ngono ning aja ngono. ngono ya ngono, ngono ning aja metune kowe karo aku lagune Ramana Maling. Ya, Kang. Kena kanggo ngelingke dulur-dulur padangan kene Kene ya. nonton ketoprak keamanan lingkungan terjaga terkendali. Amin. Mergo jamane jaman koyok ngene le Ya. brambange 70.000. Dah. Iya ta? Lombok. Nek awake dhewe ra kebak pengati mati, aja ning gone wong liya, gone dulure dhewe leno ilang. Nek untuk mengantisipasi jangan ada terjadi masalah seperti ini, alhamdulillah dulur-dulur padangan aman terkendali, tidak ada apa-apa. Ya dianake sis kampring. Apa meneh kowe karo aku iki dina ning daleme Pak Blater. Blater. Sing tumahe celukane Blater. Belas gak tau nesu. Iya. Wah, tenan. Di duit yang guyu, ra di duit yang guyu. Pak Blater kuwi. Tenan wong lho nek awane ana wong buah ya guyu ora ana yang guyu. Celukane Pak Blater. Pak Blater. Iki but gaene nang Ratan Gedhe. Lho, lha apa? Nyopir iki. Sopir iki kanca sakliting karo aku sak garasi.
Gayamu kok. Gayamu piye? Kula kowe karo aku ngene. Lantaran ketoprak bakti kuncoro didongak-dongake muga-muga sak beber nanggap ketoprak bakti kuncoro. Pak Dek Brater iki diparing seger kewarasan. Amin. Lancar nggone golek rezeki. Amin. Adoh saka bilaene. Ora mak kagungan sing kagungan gawe tok. Tamu undangane sing gelem ngestrani pagelaran ketoprak bakti kuncoro. Sing sepo-sepo Diparingi panjang yuswane. sing nom-nom Tepak jodone adoh saka bilaene. Allahumma Amin. amin. Sapa ngerti dongan awake dhewe musik, pandangan kok padangan kene ana sedekah bumi, rezekine sisihke nanggep ketoprak bakti kuncoro. Insyaallah. Toprake rupane ya kaya mau rego iso diatur. Diatur. Ya murah. Toprak dina sewengi 2.600.000 per enteng lho piye. 2.600.000 untuk musik Maksude panjere. panjere. Komplite kowe karo aku ya ora roh. Ibu anggere panggung ki mangkat on padang-padang ana kowe karo aku kene. Ngono. Oh iya ora. Lagune Ramana Maling. Ramana Maling. Toprak bakti kuncoro ada musiknya. Oke. Nyanyi bilang ya mau kalah. Bola. Lho, aja ngenyek kowe. Gawe lagu iso apa neh nyanyi. Iya, Be. Lho lagu gara-gara Peter sing gawe sapa? Sapa? Mister Bilong. Wih. Lho aja ngenyek kowe. Nek perkara nyanyi kowe ora menang karo aku. Aku nyanyi lagune cah nom-nom lho saiki. Moh lagu. Kowe cara usia kaya Bilong ngene iki. Mbut gawe wis kulino tanpa ada hiburan cepet tuwa. Lho tenan. hiburanmu nyanyi. Nyanyi. Apa nyanyi? Karaoke. Wih. Lho aja ngenyek kowe. Nek nang omah karaoke mau nganggo PK. Moh. Pengane bojomu. Ngantek memet ya bojoku dhewe sing tak ajak nyanyi. Lho nek wong kene mbek apal le. Dulure bojoku wong Sadang Surut. Surut Sadang kuwi. Surut Sadang. Mbak Endang kuwi isih dulur karo bojoku. Nek kono anake Pak Dimarjani, aku anak apa marata aku almarhum Dagelan Bodong. Lho bojoku mbiyen ayu to. Ora ketoprak kondang Kembang Jaya Kodem Pati mbiyen. Bojomu kuwi. Eko Sasiati anake almarhum Dagelan Bodong. Ayu kuning rambutnya blingah-blingah sak mene maune. Saiki telik. Eli wong kulino kerep didak-idak raine ra elek omongamu. Pripun, Mbah? Saking putih, Mbah. Rasiman caping gunung. Oh nggih. Becak Pati. Oke. Oke, Mbah. Mau saya ketok. Ora dikidi, ora dikek apa-apa lho, ora dikek apa-apa. Dikek apa-apa. Bongko we. Iya. Tak dungak-dungakno tenan. Dik 50 lho iki. Iya. Iki nek kowe cilaka ora nyukupi lho. Ora nyukupi. Alhamdulillah muga-muga ketulusan. Ndi? Lah mbok pek lah wong aku. Lah ora ngepek. Aku dhuwit ra pati butuh. Ora tak cekeli. Apa? Aku ngomong to, ora dikek apa-apa, ora tak cekeli lho. Iya wis lah. Aku ikhlas lahir batin. Ikhlas aku ya ikhlas. Muga-muga padang dalane jembar kubure. Nah aku nyekel duit muga-muga kok tabrak motor wani kok. Iya? Tabrak motor wani. Lah, Iya. wong ana sing sugih ana sing kere, ben turu mati sing kere lah. Lho, sing rumati sapa? Lha mbok kok ndi mau? Lho, duit ning kono. Lho saleh mbok gua aja gua duit Aku ora kok. buat duit. Iki dadi perkara lho. Lho, ki bisa. Duit kudune ditampani disaire mbok gua iku maksudmu. Lah, kudune Dijupuk, jebok. diada isa. Iki aman. Lho gini. Padha ae kowe. Sapa? Lah iya Lek. Wah, Aku ora butuh duit, aku ki nyelametno. Oh, camet lho. Nyelametno. Caping gunung, Dijenglengno. becak mati. Becak pati. Ngosek ah. Ngosek. Ah. Apa tak coba kowe gayane Lek? Mlepuk men pinter nyanyi. Lho kowe nyanyi njaluk lagune sapa? Lah, Grup band sapa mudeng Bilong? lho. Grup band kowe. Lho. Noah Lho. gantine Peter Pan. The Message. Lho. Leto. Cang Suster. Cang dodok. Cang goreng tak jotos sisan kok malah ana nyanyi cang godhog bareng ku. Iso tenan apa ora? Lho, jamrut. Lho Bilong mudeng lho, Le. Cah iki tenan apa ora? Lho kowe ora percaya. Medeni gayane. Jamrut pernah terkenal. Lagune sing ngetren apa? Mbah, Pelangi di Matamu. matamu dhewe kuwi. Oh, iya to. Malah matak-matakno Lah kancane. kowe yo matake aku. Judul kowe roh judule apa ora? Pelangi. Pelangi di. Lho nek mrono malah matak-matakno wong akeh. Lah ndi? Pelangi di mataku. Balik rene ke wani rono. Ora wani no amung-amung. Iki cah nom-nom ning ngarepan kabeh lho iki. Lho iya ben disekseni nek Iya. dari Bilong aku sih. Oh nek belong ora iso. Bukan demi kursi kabeh. Omong-amung. Lah piye? Kuwi jenenge mengundang kerusuhan. Ora lah nek kursi Udah sampeyan bukan ngerti iki pasamu nek amok ora iki jeli piye wani dhek. Enggak. Lah ayo wani. Bro. Mene lho Kang. Ada yang lain
kowe. Aja ngengek kowe. Diguyu tak nom-nom. Lho diguyu piye? Ana pelangi-pelangine jam. Malah kowe iki ora mudeng sing asli. Ora mudeng piye? Kowe goblok ning keminter. Jajal. Kowe iki marane ora tau ndelok koran maca TV apa? Delok apa? Delok koran maca TV. Wis bento e. Lha piye? Delok TV maca koran. Nek kowe ndelok TV karo maca koran ketutupan ketok TV-ne. Oh iya lah. Iki mau sing asli lagune Jamrut. Jajal baleni yalah. Ana lagune Jamrut apa? Lho asli pelangi di matamu ya iki mau. Iya matam dhewe. Lho. Lah ngerti aku jane. Malah matane arep metu loro kabeh. Oke, jajal. Lho. Malah kaya togok. Ada yang lain di senyummu yang membuat lidahku gugup tak bergerak. Ada pelangi di bola matamu, merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan pelangi-pelangi. Aku bilang I love you. Ojo kenyek kowe. Ya. Wis ditok-tokne lah ora apa-apa. Lho tokno piye? Iya. Sing asli ya kuwi mau. Sing asli ku ta. Sing buri dhewe apa piye? I love you. I love you ya apa gayamu lho? Aku cinta padamu. Moh lanang do lanang rek disenengi. Iki bento cah iki. Lah piye? Kemate kok apa? I love you ki apa? Aku cinta padamu. Moh wong kowe lanang aku lanang rek kowe seneng aku. Untuk rene. Lha apa? Madhep rono. Nyeng. Ra nesu ta? Ra nesu ta? Kowe kira mudeng bahasa Inggris takon dudu ya. Bahasa Inggris I love you ki apa? Aku cinta padamu. Nah, kowe cinta kono ora cinta aku. Ning ngerti kowe darane seneng kowe. Seneng karo bonggol telo nggo apa? Nah. Nah. Kowe garane aku ya bonggol telo lho. Waleh-lempol. Lah kowe iki ya nek kowe jek ra percaya nek iki mau lagune Jamrut. Ya lagune Jamrut. Lah kene. Iki lagune Jamrut ya kuwi. Apik iki grup band sing kok Jogja lho. Sing grup band kok Jogja gudeg. Gudeg ya. Sela pitung on. Sela pitung on gundulmu ajlok iku. Sela on 7. Wah, sok gaul lho. Tulisane Sela angka 7 mburi on. Tak imborong on sangangon kakene dibalekno sing rong on ngono. Dadi Sela pitung on. Cah iki piye? Hei, iku karepe Sela on 7. Sela pitung on. Wah, imborong on kakene sing rong on dibalekno ngono kok. Bingung rasane kowe malah. Sing judule Ngatia. Ngatia untukmu kene. Sepia ngono. Lah yo sepia iki ana yu Ngatia omahe mburiku kok kowe ngayel. Kowe iki ora mudeng ngayel kowe marai. Ya jan. Aku ndagel anggere ora padha mahasiswane repot. Sore kowe ya. Kowe mahasiswa? Enggak. Ora arane aku ora. Lah kowe mahasiswa? Ora. Lah iya padha. Maksudnya padha ora mahasiswane. Ya. Sepia. Sepia. Lho kaya. Sepia malam ini ku takkan datang. Ku coba untuk berpaling sayang dari cintamu. Oh sepia dicukur kunjung. Kado nesuneh cah iki. Kowe iki nganggo nyanyi tak aku bareng nyanyi nek mbok jogeti maksud piye? Lah nyanyimu ki lho apike ra omong. Lah iya seneng aku. Sepia. Sepia. Judule Sepia to. Baleni jajal sepiamu, sepia arep tandur kuwi iki. Lho, sepia tandur piye? Wah, baleni ndang. Ora krasa cah iki jebule. Sela pitung on. Sela pitung on gundulmu ajrok kowe. Gundul anjlok iki tekan ngisor mlakune piye? Iya ya, dah. Sepia Pas malam ini ku takkan datang. Ku coba untuk berpaling sayang dari cintamu. Oh sepia dicukur kunjung. katokmu
biyen ya kuwi. Wow. Nek kuwi kethek tuwa nek kuwi. Waduh, Michael Jackson. Michael Jackson kowe ngerti apa ora? Iya. Iya, sepiamu jos ha. Sepi aja kuwi. Ono sepia teko kuncung. Kuncinge lagune almarhum Basuki. Lho ya. Nek konangan diamuk lho kowe. Kowe sing diamuk. Lha lha apa? Ono sepia dicukur kuntung. Lah ya kuwi salah. Lho, Kuwi salah aja ditiru. lho, sing salah kowe. Sapa? Kowe sing nyanyi kok. Lah ya aku. Oh, wah, cok. Ita-ite malah dikum ngono-ngono kowe. Dikum jebeber lagi ini kok. Iku lho dilebokke ning anu. Sel Sapa? kowe. Ora iso, ora digawe tenanan kok. Ora. Guyonan kok. Ngono. Lah iya rek, kaya Peter nyanyi. Senyatane iso apa ora? Iya. Jamrut ya pas. Pas. Sela on seven pas. Sela yo pas. Ayo. Wis pasifis nek kowe. Nyanyi iki mudah sing mengerti ngono lho, Kang. Lah apa kuwi ora mudah dimengerti. Lagune kowe wis eling lagune Cah TK. Ije eling lho. Apa? Be adus kali. Nah. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Ono balon kuada 5 dan lain-lainnya. Eling lho aku TK 7 tahun kok. Ning sing paling apik kuwi balonku ada 5. Ije eling. Ning zamane modifikasi Kang. Motor elek dimodifikasi dadi apik, mobil elek dimodifikasi dadi apik. Saiki aku njaluk balonku ada 5 versi Jawa Tengah. Iso kowe nek nyatane pinter nyanyi. Iso. Jajal. Balonku ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu wong manis, merah muda dan biru, meledos balon hijau dah. Ora lah. Mercon muni mak dhuwur. Duh, iki apa? Kowe njaluk versi ndi? Jawa Tengah. Jawa terkenal iki terkenal logate piyayine alus. Ajane kok trimo selengen cak-cagak listrik ora iso muni. Dhuwur ora iso tetep. Duh. Mergo wonge alus disesuaikan karakter. Oh, Loh. nek karaktere wonge alus berarti mercone ya melok alus. Dia ora iso muni banter tetep. Dor. Badhe tindak pundi? Oh, iki logate. Logate piyayi Jawa Tengah ngono kuwi. Lah nek logate kasar mercone melok kasar. Kasar Jawa Timur. Jawa Timur iso. Aten-atene kasar ning atene ya halus. Heeh. Oh, Ini ya iso. apa? Balon ada 5. Iso. Versi Jawa Timur. Balon ada 5 versi Jawa. Iso no. Wah, iya tenan. Ojo kenyek, bocah kadung pinter padone. Iya iya pambar lho. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meledos balon hijau der jangkrik kon. Oh. Waget aku. Dialeke wong Jawa Timur. Iya ora? Iya. Oh. Cak pinter kok ngono. Aku dhewe yo gumun, wis ganteng pinter yo gumun aku. Nek kuwi nek cara wong desa, bathok bolu isi telek ya kuwi. Wong elek ning pinter. Bathok bolu isi madu. Mosok madu sakmene gedene lah, Kang. Ngono wong rek bathok bolu isi telek. Lah telek ning telek teles. Iya. Najan belong elek ning pantes. Lho, lho. Lah timbang kowe telek garing, Nek garing gene. wis elek maling. Maling gudulmu kowe. Lah kowe yo ngelokno wong telek are. Oh, ning iso ora? Iya. Jawa Tengah iso. Jawa Timur iso. Sik, goleke sing angel iki. Ongel golek nang pasar Winong ndak pethukno kok. Waduh, Kek. Apa? Nek gone Cina, iso ke? Mandarin. Versi Mandarin. Oh, iso. Walah. Bilong nang Cina 2 taun kok lele. Lah apa? Ngedos. Wah. Lah kowe ana tekan Cina rek lha apa iki apa kamu? Oh, ngedos. Jackie Chan endi lho iki kancane sapa? Aja menyek kowe. Kancamu. Lho aku iki takon malah kowe takon aku. Maksudnya Jackie Chan endi lho bintang film kungfu iki kancane sapa? Ora apa rek aku dikonco kuwi. Ya, Balon ku ada 5 versi Cina. iso. Ngale. Iya. Lah apa ngene? Suarane ben landung. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabau, merah muda dan biru, meledos balon hijau derhaya. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal
aku megang erat-erat good. Lho, wis sponsor puyel good ya. Masa? Oke, bosan wong Cina iku. Walah, sponsor. Good iku puyel 38. Iso ora? Iya. Lho, aja gumun kowe. Edan tenan iki. Edan ki waras re edan. Maksudnya gumun ora itu piye to? Gumun ra masalah ngedan-edan tak sikat tenan kowe. Wong kowe karo aku teko kene kon edan ra edan ra tok bayaran kok. Jawa Tengah pinter. Jawa Tengah iso. Jawa Timur iso. Iso. Mandarin Kan iso. Cina bareng Lho, iso. apa ngamuk? Oh saya golek kene sing angel iki. Lah. Hah? Oh iya bener kok sidak. Berbau Islam we. Nang Timur Tengah. Jos, Bro. Oh, Balon ku ada 5. alon ku ada 5 versi kosida Timur Tengah. Iki mikromaan iki ya. Wong kosida kok di ngono. Apa? Kowe iki buka rahasia. Aduh. Aku iki bar loro. Nek bengi tek dicopot ngene iki tengah malam. Anget. Mosok tekan. Lho, iya. Mosok anget iki kaya Nek kene ra apa-apa cangkem diopo-opo iku. Cekli sik. ya. Iso tenan apa ora? Kowe mbok kok sembarang iso ya dhewe ya gumun. Kosidah. Iki kok Timur Tengah. Wah. Jas. Kaya cah ning pangkalan Terjuwono. Jare kowe njalukmu kosidah. Ya Kosidah kosidah. berarti wong wedok. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe melok lencak-lencek iki lho apa? Lah iki nadamu yo ngene lah melok iki lagi Lho aku kira-kira. tupane dandan wedok kok. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau dan ya Allah ya Karim. Iya usah karim. Itu gene Ustaz butuh kopi ya. Ning pas apa ora? Iya. Lah iya angel kowe. Wah, angel. Bocah kok nyolong petel. Nyolong petel cangelmu kuwi. Iku lho, Kang. Nyolong petel, nyolong Nyolong petel. petel. Ah mula kuwi butuh sukses, butuh waktu yang panjang. Oh iya. Ora beda rekasane kaya dulurku lanang. Pak Juari kuwi rekasane wis tau dilakoni, alhamdulillah ketemu dalane. Iya. Lantaran kemudi saiki kena dienggo donya. Heeh. Lha kuwi mone saliting karo aku. Leteng kaya iso nyopir ae. Sapa? Kowe. Lah iki simku jadi tahan ning Juwono. Lah. Simi apa? Iki piye cah iki gak tau di kendaraan. SIM kok apa lho? SIM ki yo SIM kuwi singkatan macane SIM. Kepanjangane. SIM. Kuwi teko wong kene nek ora percaya. Aku kok bingung dhewe. Lho gumun kowe takon kok gumun. Simi lho. Lah iya, Es piye? esok piye kowe tau jajan apa ora? Tau jajan apa ora? Es kok piye anggere mbok demek anyep kuwi berarti es. Maksudnya ki hurufe iki lho. Nah, bilang dong ngomong yang jelas gua paham. Walah. Plepuk ya. Lho kok mlebu lek kowe takon. Biar gua paham. Nah, kita kan orang Indonesia harus pandai berbahasa Indonesia indah dan benar. Tapi kalau ada kata-kata yang salah dan tidak sengaja, ini jangan dipaidah. Paido. Paidu ki bahasa Jawa, bahasa Indonesianya dipaidah. Makanya kamu jangan mengenyek saya. Apa dikira aku nggak isa? Sawangannya. Aku kan di Jakarta sudah 2 dina. Makanya nggak bisa. Kalau bahasa Indonesia sawangannya. Lah, 2 dina. Lah begini. Kelihatannya Nek wong endi mripat menge wuta kok. Mula sawangannya. Makanya jangan mengenyek saya. Oke, ini 2 dina loh. Enggak. Oh alah. Kowe takonmu apa? Esi mau piye? Es iki hurufe ngene. Kaya cacing. Oh, esi ngono kuwi. Es. Es. Nganggo gorengan ora? Enggak, foto. Iki rena loro, titik ireng apa putih? Nek titike putih, Putih berarti I. nek ireng. Pentol rek. Lah, M. M. Bojomu tau M gak? Oh, tak kaplok sane kok. Ditekoki kok malah ngaplok wong. Are M bojomu tau M ora? Lah bojomu jare guru TK berarti kan mudeng huruf M. Oh iya lah. S I M iki singkatan. Macane SIM. kepanjangane. SIM. Nek kurang dawa kok tak dawakne neh. Maksudnya huruf S is
Omongnya piye? Surat izin mengemudi. Oh. Sebagai pengguna jalan raya roda 2 maupun roda 4 harus punya SIM. Oh, kowe sopir berarti. Lho, sopir teladan Kabupaten Grobogan Purwodadi. Heeh. Nomor 2. Lah apa? Seminggu ini nyikat wong 6. Sopir seminggu nyikat wong 6. Lah gini. Kowe Sopir sopir. nanti duit padoni. Lah iya. Kowe sopir tanggung jawab. Tanggung jawab. Muatan dan kendaraan. Kendaraan. Saumpama Kang, sampean ki sopir nggo pasien kritis. Iku kudu nang teko rumah sakit. Mbok nggokke ngiwohi kali nengen jurang tengah ratan ana wite asem piye carane supaya pasienmu nang teko rumah sakit Kang. Ya diketok sih. Lah selak mati pasienmu lho Kang. Nek kok nang jurang kiwa kali ya. Ya iya tetep mati wi pasiene. Lah nek sopire kowe piye? Nek sopir aku ya wite asem tak tabrak. Ajur mobil ya. Ajur lah apa ya Ya ajur. wono wit asem nang tengah ratan. Wite asem lagi tukul lek. Apa? Kudu lesu. Ono wong nandur asem nang tengah ratan ku omonganmu. Saiki ngene Kang, tak coba. Apa? Kowe sopir aku begal. Oke. Wani? Wani. Tenan apa ora? Yo wani. Cek iki. Iya ya. Aja lesu nek oh kumat nek iki sangang dina tek 12 juta kok. Lesunan. Lah apa kowe? Oh, sopir apa bajingan? Sopir bis malam yo ngene iki ale. Oh, sopir. Nek kowe no yo kaya mentrok. Yo kan iki yo kompak men lho. Saurunge mlaku persiapan mobil dipanasi sih. Wah. Udah ora abane. Kalau etokno rambut tok mati kok keselak. Wih. Rokok muni ya kita jan. Kalau etokno. Kelok. Loh, kalau manas mobil tinggal turu. Nolong. Kung ganggu wong arep nyopir. Kalau manas mobil kok iso di ngano, tinggal turu. Nek iki pelecehan iki. Ana cangkem rek dipuluk ke digeret ku. Iya salah ya. Lah apa? Kalau manas mobil nanti 10 menit apa seprapat. Sopir ade duit iki di pom bensin dhewe kok. Nyek uang kowe. Nyek uang. Iyalah. Lho iyalah lah apa? Lah begale ngenteni. Lah kuwi salahe begale. Motor dipanasi dinteni. Nah ini begale motor sing mlaku. Motor mandek kok dinteni nganti modar nek tak lakokno. Ono ni mau kowe karo aku kok. Lah kok golek mobil liyane ra iso. Oh, lah biar. Apa? Kowe. Jeber lah, jeber ning lak sugih. Wih, Udah ganteng kere gua apa? sapa sing ganteng? Kowe. Aku berarti ganteng. Ganteng, tigane metenteng lho. Wah. Kelasane kamu nih. Oh, wedhus orjine ketutupan gong. Lah kamu, soe. Ya aku lho. Kowe gugup-gugupi wong kok gugup. Ana rokok wis sepet ke talane kok. Kowe kulino nukang kayu paling kok. Nang omah nyambi tukang. Kulino ndelpekno ketelot rumah jaku petos bener kok iku. Gak apa-apa. Oh, tak jaduk kok. Sopir jaduk padone. Alah. Sokor. Lho. Sopir sugih. Oh, ora dibel arep muni. Wedhus
Ora dibelok muni. Berarti konslet ya. Konslet ya. Sopor. Gayamu, lah. Kowe nek mobil elek mesti mbok dandani. Ya iya. Nek belok ora sopir sugih mobil ra kena dibuat gawe. Gua. Wah dia. Gua tenan. Tuku mobil cilik sing playune banter lele. Mobil apa? Mikir. Iki nek ora cocok bantere ra omong. Hop. Alah, mobil cilik playune banter. Lah iki ra banter. Iku bajek. Mosok begal bajek. Lah kowe iki ya aneh ana begal njaluki ku omonganmu. Kayak ning warung wae. Ora umum ana bajek digawa. Sopir matane pitu kowe. Lah lapor nek nesu. Masa ana begal ditabrak. Lah kowe mau begal? Iya. Nek ora nyetop. Rumah saku ya garangan nyabrang wong ketok merengangah abang. Asep. Mula tak tabrak ra perkara kuwi. Nek begal ora stop ra ngono. Lah ini lagimu mbidek ae kok. Stop! Ana mobil ngerem rek mbok jogeti rumah samu. Iki sopir asline sopir mlepuk lho kowe iki. Gene. Wong umume sopir ki ra karene pisan ae. Nek kowe gak bolak-balik karo diskonan, cici. Aku malah eling ning Jakarta. Angger metu dugem. Dugem. Bali. Ono ngerem Pisan to. Pisan ae. Stop! Sopir turun dari mobil. Nutup pintu iso karo sirah. Omong mantan pemain bola kok. Muatan yang ada di dalam truk harus diturunkan. Kalau tidak, Truk endi? lah kowe mau jadi sopir. Sopir iki gue truk. Kowe kira mbok sogok iku. Muatan yang ada di dalam truk harus diturunkan. Kalau tidak, sopir. Iki maksudnya apa? Guluku gatel. Rumah saku nak arep mbok belek. Ora. Ambil sendiri, Pak. Muat apa? Muat beras, Pak. Berapa ton? 1 gelas, Pak. Loh, beras apa? Beras kencur turun. Loh, masa begal beras kencur sak gelas lho. Bar setor beras kencur aja ana turahe ra entuk. Yang berharga, Mas. Ya, Dek. Mosok beras kencur sak gelas dibegal. Stop. Sopir turun dari mobil. Semua muatan atau barang yang ada di dalam truk harus diturunkan. Kalau tidak, sopir tak bunuh. Ambil sendiri, Pak. Muat apa? Muat kulit, Pak. Kulit apa? Kulit telo, Pak. Loh. Kulit telo iki apa aku? Oh, pakanan ternak. Pakanan ternak begal kulit telo. Berharga, Pak. Kulit apa? Kulit bahan pakaian, Pak. Ah, itu sip. Jaket, Celana celana panjang, panjang. celana dalam. Loh. Celana dalam masa kok kulit. Lha lagi wong sugih katoke kok kulit kali. Semua harus diturunkan, kalau tidak sopir tak bunuh sekarang. Gini, Pak. Ya, Kita damai. Hah? Yang penting kendaraan dan sopir aman. Muatan ambil enggak apa-apa, Pak. Oke. Oke. Iku berarti jenengan sopir sing ora tanggung jawab. Oh, jadi tanggung jawab terhadap muatan dan kendaraan. Malah buwehno. Lan ora tak wehno aku nek mati. Anakku jek cilik-cilik lho. Ora apa. Lha apa? Ya ora, nek aku tetep tanggung jawab. Jajal kowe sopire. Aku sopir. Ya. Oke. Mati kan? Mati. Lah untuk mengontak ya. Pintu. Pintu. Apa nek pintu? On off.
On hidup of mati. Nek wis mbok kontak nengen ya aja dikiwakno. Ngono. Iya. Aja nesu ah. Ngetore nek ora tau di kendaraan. Lha. Ngono jare wong Islam. Apa? Ana sopir mangku kirik iku. Iku gak kirik ya kan, klakson. Nah. Cegat ah. Cegat ah. Oh alah we mau tak cegat aku rambut cegat. Apa? Aku Aku butuh nyegat kok. wah, Aku ya aneh, terus mau metelek iku. ya bapak ketrek mau apa dicegat. Mau ulang-ulangan masa bega nyegat telek. Ya ora apa-apa. Bisa berharga. Nggih pupuk kandang loh. Stop. You turun. Muatan yang ada di kendaraan Anda tolong cepat turunkan. Kalau tidak, you is dead. Waduh, isdet itu apa? Modal. Ye. Jangan di pistol, Pak. Coba. Itu jangan di pistol. 3G. Oh, 3G. Turunan. Ambil sendiri, Pak. Muat apa? Kuat mayit. Hah? Mayit. Piro? Loro, Pak. Sesuk pesen papat ya. Lho, nggih apa, Pak? Ben dicari cambokmu. Ana bega nyegat batang yo. Iki aneh mobil ambulan harus dicegat. Lah kowe yo aneh wong bedane buta huruf kok. Bener Nek ya? tulisan yo tetep kon bablas. Iya, iya. Iya iya. Benar gak? Ya. Turun. Muatan yang ada di kendaraan Anda tolong cepat turunkan. Ambil sendiri, Pak. Kalau tidak, mati saka tanganku. Waduh. Ambil sendiri, Pak. Mau apa? Muat tentara 1 batalion mau latihan perang, Pak. Ambil, Pak, ambil. Mobilnya ambil, silakan. Tentara latihan perang ya. Latihan perang, Pak. Nek tak cegat aku dibrotong ra modar piye omonganmu. Ambil, ambil, Pak. Enggak wis terus. Oke, Pak. Modar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan pencilaan dulurku Sonjong. Muga-muga saleh di ngapura diwene papan panggonan sing kepenak. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kira apa? Nalirke kowe ngono. Ono tahlilan udah ditutupi Omonganmu ra tak tutupi nek salah ra isin piye. Lapor ya bedungake mati. Lah kemu abane kowe buanter nabrak ngono kok. Aku banteri jek langsung banteri lho kecelakaan papan mati. Nah, mula kuwi kene. Nggih. Jare tontonan bisa dadi tuntunan menehi tulodo sing apik. Ya. Kena kanggo media penerangan. Aja dipeh kowe ndek dulur polisi, Ya. aja dipeh kowe ndek kanca polisi. Lepas dari jeratan hukumku namanya tidak ada. Tidak ada ya. Wong salah tetap diproses. Nah, diproses Oke. secara hukum. Ngendarai kendaraan roda 4. Maksimal kecepatan berapa harus tahu. Surat-surat komplek, hindari narkoba dan miras. Oke. Cara no telepon masuk, minggir untuk menghindari kecelakaan. Kecelakaan. Sopo? Iya sing gua omongno. Lah iya, Ah. untuk menghindari kecelakaan. Kecelakaan. Aduh, waduh. Ini cari kejotot tenan. Aduh, lantai wedusen. Kucingan ora wedusen. Mula kuwi kanggo contoh. Oh iya. Mula awake dhewe wakil regenerasi pemuda, tolong hindari narkoba dan miras. Ayam no drug. Ayam nodrak. Nah, iya ta? Oke. Itu untuk kelanjutannya ben kena kanggo ditulat dulur-dulur, sepengguna jalan raya roda 2 maupun roda 4. Oke. Oke, kanggo ngenteni omonganmu, hiburan. Panyunan. Oke. Ada caping gunung Karo apa mau? karo becak padi. Oke. Ini berarti tayo ya. Oh, tayo. Oke. Dibawangi sik. Oh, caping gunung dibawani aku jadi Dijeleki. saya. Oke. Oke. Ngan menengi. Ngak menungi saben
Oh, sip. Saben bengi nyawang. Sik. Iya. Blicet. Lagu penek saya. Kohona. Timbang turu sore-sore Ya dia nonton pelawak dagelane sing gundul ketok cakra sing dikucung. kaya luwak. Alhamdulillah. Kaya kuwi gak apa-apa. Kaya Yen memajang among aku janur kuning tak kudange anakku lanang. heeh Kok untung suwek ngono. dari buku dan kembang wae waton gunung ya Alah. Rene nek mulai kowe. lelah po Wong nek mbok wirang-wirangno. Suwek katokmu sitok-sitok. Ora pacitan sawi iso Mah aku ndak dikliwatno nek. gak nek iki gak iki nek iki ora iki Tenan lho ya. ya Sumpah. kono wedi nek katoke mbok suwek Sumpah lho ya. iya nek sumpah nek ini apa kan Nek pis oh wis damai. oh habis ngono kuwi yo Goblok cah iki. Nong neng neng nong neng neng nong neng neng nong neng tung gentak gentuk neng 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 neng. oh kaya aku mau Goblok mbok bablas terus mandeke kapan? Go. Mati ya wis kowe. Kowe ora ngerti karo wong sangar. oh Titene kowe nyilakakno aku. iya Sesuk apa tajak sarapan bareng. balik aduh Gak cedhak. endi Gunung Ungkal. Cedhak. Nat Natian aku bamba Kandhane ra percaya ya. Marai Mbak Paji nek ngomong kaya wong Dayak alun-alun gak mudeng aku. Apa, Pak? Nah, panas hujan kono. Aku nek gak cedhak gak
Kamu Pak Ji nek omongi. Inum. Minumane untuk blosok iku. Panas e. Urung tekan kono berarti. Panas. Oh, ayo yo, ayo yo, ayo yo dong. Aja ngesok-ngesok, aja mepet-mepet. Ora sida minumane terus kowe. Urung tekan kono. Panas udan, Udan panas, udan panas, panas panas, panas panas, dipanasi, dipanasi, udan udan, udan udan, diudan. Nek kowe mbok tutupno nek kowe. Aling-aling, Jengking. jengking gundulmu kowe, caping. Lah yo capinge tiba nang isor jupuke karo jengking. Iso. Aku imbah kok. Caping gunung. Oe oe. Ayo. La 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 la. Minumane terus. Tekan-tekan to. Nadyan wadon sarta. Suara suling kumandang swalane. Ngetan bali ngulon ya Dik ning kelakon ngono ning jangono. Inono apane banyu bene. Tayukno, Mbah. Gawe apa? Becak pati. Yuk. Di zaman berjuang, yor kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digabyang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mandung tak sili tapi gunung syukur bisa nyawa gunung desa jadi raja dene ora ilang gone padha lara
pisan kas. Pisan kas. Panyune dulur kulanang. Terus iki paringi campursari lagu lawas. Oke, apa Kang? Wiwiti saka Kelinci Ucul. Kelinci Ucul. Aja dipleroki. Terus nyekel kucing. Oke. Gedeng lawas kabeh. Oke, Bro. Tinggalane Bapak Kinarto Sabdo. Monggo Pak Yogo. Ye. Karo ngene momonganmu, Iya lah. nek ana kekurangan iso sambung liya wektu. Heeh. Kowe karo aku pinaka pakar padaran ketoprak, njaluk pangapura ya ana kekurangane. Iya lah. Ye. Tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribadian kekimuran kok yo sing eling dik ngerti kuncara nang desa aku lagi sing tak tresnani iki ngojo mangetan Surabaya terus nyang bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klincingku terus bali nyang Semarang klincingku ono jebulane grusak-grusu keburu nafsu wekasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kakebane montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga elengku bar sumane putri loro ngedeke latir kuning aku mangkene romangsaku teko karo pirang nilai tansah kece sing teko jebul kripik gedang kripik telo sedang wedharata kowe karo aku pinaka pagelaran ketoprak bakti kuncara nek ana kekurangan klerone kanca saremban karo pangipur muga diparing kebaik pangapura jer urip keduan lali lan salah nek ora lali kowe karo aku tetep ndedonga muga-muga dulurku lanang sabubare nanggep ketoprak bakti kuncara diparingi lancar-lancar golek rezeki adoh saka bilaene amin ya kosok bali ketoprake ben didongake sesuk nimbal ning pangonan diparingi slamet tekan tujuan ya pucuk gunung lo dilu ngelu ta ya ngelu apa lek
Bocah deremah. Iki wong Madura. Teh sate untuk suwek kono. Sermejo nek nang ulane. Maksude piye? Joglo nek wis dadi carane ta iya. Saking tindak pundi kok ujuk-ujuk. Ana tebu kok ujuk-ujuk kaya seber lah, Kak. Mak betunduk ya ora penak lho. Kuwi dudu ujuk-ujuk. Apa? Uduk-uduk. Uduk-uduke montor. Oh, montor. Ing tindak pundi? Saka ing kepatihan arep ngerteni wewengkon ing Kadipaten Pati. Ketoke kerasan urip nang Pati. Rasan, Dik. Kerasan. Aku guys, sego gandul. Ketingane napa nang Pati? Yen maam iki ndul gandul. Ndul gas. Ciri khas Kabupaten Pati. Sego gandul. Sego gandul. Ndul gandul iki Banyumas kuwi kates. Oh. Ndul gandul nang katok. Sing seneng iki mati soto. Oh, soto. Kuwi sikut ora soto. Soto iki ngene lho. Waduh. Soto. Oh, Soto kemiri. Nasi gandul. Soto kemiri. Pun ngrasake kabeh. Ah wis to. Cara srawung kalih kawula Pati. Rung durung. Nek rung durung rasa metu ta iya. Ning aku ngerti kepengin ombo tebane Kadipaten Pati. Lah ning rak ngeten. Ayo. Mpun di napa diwanti-wanti kalih Ndara Patih. Ora entuk metu-metu saka dalem Nah, kepatihan. mboten pikantuk. Kuwatire mengko nek salah srawung marai perkara. Ing nanging lek bilang. Marga wong Pati niku ngeten, nek apik ora kaya wong, nek dicileni muni bacok mun mak bles. Lho niku wong Pati. Mosok ta iya? Lho tenan. Bacok piye mak bles ngoten nek wong Pati. Mula nek apik ora kaya wong Pati, nek elok aja takon dosa sampean. Ning aku ora bakal ganggu karo wong Pati. Mula niku dawuhe Ndara Patih rak boten entuk metu-metu. Metu entuk sing penting iso njaga. Sing penting aku ora ngerteni paman, mengko sadurunge paman bali, aku bali dhisik. Oh. Sadurunge paman Patih Penjaringan kondur, sampean pun tekan omah dhisik. Ben boten ngawis tarane nggih. Ning ngeten, mengke perkawis niki kula iso nutup-nutupi. Sing penting sampean ning njaba tertib, aman, terkendali. Jos. Oke. Nek ingkang kadang pundi? Tak dong. Oh. Nek kuwi apa? Cek mecek. Turu. Cek mecek. Nek kacane metu kok turu iku piye? Saniki ngatos-atos, mengke perkawis Ndara Patih Penjaringan mengke kula sing matur. Ngaten lho, Le. Nggih, ning ampun dangu-dangu lho, nggih. Tas atas ta iya.